Sholatullah salamullah ala toha rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Gus Ipul. Aduh. Itu tadi kayu, Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul le? Mumpung Iya. ketemu beliaunya kok Oh, ya. kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Duite Gus Duit Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Kok lambene kosong. Manuk gede manuke Mas Akbar. Hei! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Nike. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Suwe ora jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you Pul. Ya. Suwe ora jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Suwe ora ketemu pisan I love you too. Kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu Nggak kamu. mau. Salaman dong. Nggak mau. Emang durung salaman karo aku kok. Salaman kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Salaman dulu. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye toh? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu. Kenapa? Salaman bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Sing kayak Saliman? ndek bawah tadi loh. Lah gimana toh Saliman Yang tadi? gini-gini. Sik gak ketok wong-wong lo Mas Garai. Ngene lho. Piye ngene terus oh. Oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh toh. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang.
Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Nah, kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Oh ya seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah. Ayo salam-salam dulu ini masyarakat Pasuruan. Banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan deras, aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya dadi ki ning kene iki dudu keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning enggak apa-apa tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ralekane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan iki mesti aku gedhing aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming loh, lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan dek niken. Ndak aku cedek sampean ki lho malih KSBB. KSBB apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho Mas. Oh nyapa to. Sing uwis ki ya wis ya to. Sing uwis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Dil ya iki. Dil, setuju apa ora iki? Ya. Aja gawa nenti-nenti. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri ya toh. Identik dengan agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Jadi umumnya ning kene iki solawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora. Iso. Oh, iso ya. Aku nyuwun mic-e agak dibanterkan. Iso madhok Iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Solawatan. Iya, solawat apa? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bar solawatan kok cium gitu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo enggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Umpama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya,
Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Napa? Hah? Bedet. Iki geding kowe angger cedhak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Mosok mendadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, atau? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul le? Mumpung ketemu beliaunya kok ya. Mumpung ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Gus Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh lambene. Kosong. Manuk gede manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tawuruh. Urung tawuruh. Ya ora maksudnya, manuk ning gone omah kan Mas Akbar. Kutut, manuk kutut itu loh. Iya, domonge kok. Ora. Manuke lho ben didemek kloget ngono kae. Ngawur rek. Manuk ning kurungan. Jenenge Seno. Tuh apa ya? Dek niken. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa. Pegangkan miku tak benakne sing bedat mau. Ya Allah. Iki mikir cekelene tak benakne sing bedat. Ngono lho. Rumangsaku kok Piye? Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari ini. Boleh. Gimana itu? 3 ya Mas Heru. Piro? Hah? Piro? Loro. Oh, loro kok pelit tenan. Loro. Pelit banget. Piro? Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh Mas? Oh iya tak pas. Aku ki nek ngepasne wangel aku kadang-kadang. Ya wis porong kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok 3 Mas Heru, 3 ya. Iya. Aku minta penonton 3 orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, nanti dikasih pertanyaan, Kita kok aku belum dikasih, gimana Tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. 3 orang dari sana 1, dari sana 1, dari sana 1. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Anak kecil. 3 orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Kok kono. Ayo maju langsung. Ayo. Oleh itu. Ini salaman sik, Dik. Salaman sik. Dik niken sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu. Mic-nya dikasih, mic-nya. Ayo Miki, sinden. Miki dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu.
Perkenalan dulu, Dek. Namanya siapa? Vino. Hah? Vino. Vino. Nggih. Berdiri aja wis kowe iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontone. Dek niki kan? Niki jumeneng napa? Jumeneng mangga? aja. Jumeneng mawon jumeneng, Bapak. jumeneng. Nggih, sugeng dalu matur sembah nuwun. Inggih niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. Lho, lho. SD. Kelas 5 SD. SD, heeh. Bedhe ana Pancasila. Pancasila. Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Heeh. Goleh mikir. Mikir hangus. Keadilan Hitungan sosial. 1 sampai 3. 1 2 3 wes hangus. Oh. Urung lambene Ayo, remeng ayo. kok. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Diacak-acak nih, ke sila berapa? Sila ketiga. Heeh. Persatuan Indonesia. Sila Persatu. ke-1. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila ke-4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Heeh. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah. Oke. Kasih kaosnya. Wah. Kaos. Ya, Ya. gitu. Ini. Buat Terima ya. Aja kasih. didol ya, Le. Ojo. Ini lek didongno payu 1 juta loh. Sekolahnya saya pinter ya. Oke. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Kalau SMP SMA berat jangan ya. Oke. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Taman Asri Asri. itu mananya Purwosari. Tuh, Piye to, Mas? Oh, adoh pura karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya. pertanyaan. Ya, turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Enek Ya, Bang June. sudah. Dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Heeh. Inggih, waduh. Nggih, makasih. Anu. Iki adek sinten namine? Hei, Eh, sing cewek sik, Oh, sing cewek, sing cewek. dulu. Sampun. Nggih, mriki. Perkenalan Dek niki ditanya. Perkenalan namine sinten, Bunda? Bunda Rizky. Iya, saya nggih. ngefans sama jenengan. Oh, ngaten. Nggih. Mboten ngefans kali Akbar. Nggih, Oh. Dari mana, Mbak dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja. Enggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedakane sing gampang wae Dik niki. Sampean. Tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku bisa, Mas. Muhammad Heeh. Raden Ayo. Akbar Syah Alam. Ayo cek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurut nih. Mau aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden Heeh. Terus? Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Syahlam. Bener. Rumahku mana tak? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Lan di omahku. Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya iki, penak to. Wis to penak. Heeh. Inggih. Makasih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Aduh teko Surabaya. Wah. Pripun kabare, Cak? Waduh, Cak Surabaya rek. Ada teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong tinalan. oh ya, nyusul Surabaya luar Keren. biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya Pak ya. Go. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Dukun bayine Surabaya sapa? Ate. Sak menika kathah Kang Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa, Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Asin, nasi goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Ya jajan. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus bisuwi ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, saking Surabaya gubung. Gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papat kok ya diurutne penak men. Malih. Kurang telu. Kurang telu. Narodo. Narodo koyo adoh men. Togok. Togok karo Markus.
Karo Sengguni. Sengguni Yeah. 7. Oke, Oke, kasih sudah. Mas Heru. Sik tak foto Matur sik. sembah Oh nuwun iya iya Bapak iya. Lur. Awah. Awah. Nggih. Kalah karo Pak Pakrus aku.